Sarsenggol iki apa ono loro ta? Winane wingi. Winane ta, tak rekam wong apik cete. Saiki elek maneh. Tidak nggak gombak. Nggak tas. Malah tising setiun jangkari pakai san. Sing seti tadi utak, uti utak. Batak eh. Iya, tadi seti. Engko mulai. Thank you.
arek turu kae. Turu kaya ewe. Turu. Oke, anu. Sepit balik. Yang biru aja. Cene talep sik turune jadi gugai. Saken. Jabo dhewe. Ndak ning selerekan. Ndak ning selerekan. Lah ngono. Tekan riko raino wengi. Banyum. HP loro. Jawa sendelak wong jolo baik ya. Aduh. Apa banter. Musik apa ya? Musik YouTube dah. Aku malas motong-motong anu. Iya. Wah, hati-hati reng yo. Aku ndak go sing putih kertas e. Maksudnya sing tipis. Iku ndak semprotan iku. Irisan langsung di PP. Toko Taman Sari. Anggini audio ini tipatnya ini, ini audio zoom digital. Jadi waktu nge-zoom gak kerungu musiknya, pancet. Ini lah tiga nge-zoom ini ya. Apa banter musiknya? Anu? Background? Iya. Macam es gak ya? Iya. Panas. Kaya panas lanu tian mati yang bisa ngademi sunim pekno kau ripan marai sunan riko longgo kuat di kandane kembang ang tadi saksi pancet ngomai pancet nang omah gini. Iya. Mbah. Rawuh anu ya. Rawuh kene ya.